Bismillahirrahmanirrahim. Sadari bunga sawita kare dan disuka dari sisi pawakan. Sebenarnya apa bulan sih? Kayu dia udah disuka dari sisi lama. Jangan kalau makal itu ya bulan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi jami'an thumma salatu wassalamu ala Muhammadin asyrafil khalqi jam'an wa ala alihi wa ashabihi fid dunya wal akhirah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Amma ba'du. Hadirin para jamaah sedaya kang tansah milulya sakatan sakala hormati. Kawitan ing pangandikan estu semoga kalau telah panjenengan sedaya saking ikhlas rasa sumaket wonten dalam Allah kang Maha Kuwasa nambahi syukur lawan puja. Ati sing trima, ati sing nampa ungkep panas kaya ngene kados mekaten menika ditampa. Ya. Panasin kados mekaten menika ditampa kanthi ikhlasin rasa, panasin kirane ompo ketika dibandingno panas sing benan neraka. Ya dicil-dicil ya apa-apa. Lere pangapunten. Tiang-tiang kang kersa mangkat ngaos ngaji kados ngaten niki yakin wa haqqul yakin. Kita sinaosa panas ungkep rekoso kados mekaten menika bakal kaganjar mulya kalih Allah kang Maha Kuwasa sebab dawuh Kanjeng Nabi cetha sapa wonge kang golek ilmu salaka tariqal ilmi golek ilmu ngambahke suku pados golek ilmu salakallahu bihi tariqan ilal jannah. Allah kang kuwasa langkahke tiyang wau dalan tumuju dhateng swarga dipun gampilaken tumuju dalan menyang swarga. Allahumma mila ungkep ya ora apa ngoten nggih lek dilakui. Syukur kita datang Allah kang kuwasa hamdalah sareng monggo alhamdulillah disangka alhamdulillah disamle alhamdulillah lillahi rabbil alamin. Syukur niku penting pangapunten tiyang niku nek dados tiyang ingkang syukur tok pangapunten gampang. Sing paling angel niku oga syakirun. Tetapi Syekh Muhammad ngendikaken kang paling saya menika syakurun. Ibu, syakurun. Yen syakirun niku wong sing syukur. Jangan pangapunten kok ngelak kok ketemu unjukan syukur napa boten? Syukur. Tapi kok ketika jenengan ngelak kok boten ketemu unjukan, tetap syukur napa boten? Tetap syukur napa boten? Syukur. Itu hadiah sing sik dhewe pangapunten saja dibuka. Lah nek kudu dibeli kok lepet. Ngerti aku kerapet hari itu sadar. Jadi apa boten iki? Lho mila pangapunten, wiwi jengger sulo kowe. Jengger sulo alah kowe lepet ya kambilan. Aku lha pun akeh masih bilang maca. 105 ruput kabeh. Main gue itu alhamdulillah. Lebih ngapunten sampai Allah kang kuwasa dawuhaken wa qalilun min ibadiyas syakur sithik lho sapa kawulaku sing padha syukur karo Gusti Allah. Sebab napa to nggih niku wau
Awake dhewe niku nek iso syukur pangapunten aja bandingke karo sak dhuwure latihan aja bandingke niku karo sak ngisor berarti untuk lepek-lepek ya alhamdulillah untuk hampir-hampir regane 11.000 ya alhamdulillah oh itu ya apa ya alhamdulillah beneran yo kanggo wong ae awas ana title ya aku kok tahu santai ora tau tapi santai ya saya kata mau masak saya mesti nambah kosong mana lebih dulu ya kadang kalau tiang itu pangapunten rasanya rekoso itu kok goro-goro beda bandingannya tok beda bandingannya bilang pun ngantos kalau dalamannya itu kok babakan dunia kok bandingnya sak luhuri jenengan dadi rekoso urip dadi rekoso malah dino-dino loro wis rekoso malah tambah loro bila iso nyoto rasa saged nyukuri nikmate Allah kang Maha Kuwasa sebab napa kita nyukuri nikmat ingkang sak menika ana kita terus nyukuri malih sebab kita luwih punjul tinimbang kandha kita kan mungkin luwih rekoso. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nyukuri sing isor niku wah iki boleh enak sing luwih rekoso. Enak sing luwih rekoso. Orang pro jamaah sekatan sapi ya sekatan satu hormati. Bila ingkang pas menika kaitanipun syukur pangapunten sampami babakan dunya mboten babakan dunya niku yang dorulan ila mandunahu di dunya babakan dunya napa baik sakisor tapi babakan akhirat yang doruna ila manfaqahu fil akhirat babakan akhirat nonton sadu dhuwure aja diwale dunya sakisor dunya sak dhuwure apa akhirat sakisor para jamaah sekatan sambil Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala khalilina Muhammad kersanipun napa to saged nrimo saged nampa kita saged nyukuri paringaning Allah kang Maha Kuwasa urip rekoso akeh kanca sebab pangapunten kula ngaos dugi mriko-mriko niku kula gatekno sing enteng mangkat rutinan, sing enteng mangkat pengajian, sing enteng niku dijak apa jenenge sholawatan, sing enteng dijak bareng-bareng rutinan manakifan. Iku pangapunten ketok-ketok. Ketok-ketok sing enteng mangkat niku ketok-ketok. Subhanallah ya. Allah salli ala Muhammad. Lenyat niku dhe. Kula ngawas dugi mereka-mereka teko Sleman kono ya tau, teko Wonogiri ya tau, Karanganyar Kulino lho, Condromo ya tau lho. Tak garek-garek niku sing larang niku, ya sing larang, sing makan niku sing nyukruk-nyukruk kok jenengan. Tapi iki sing enteng makan gak wong sugih-sugih ya, kaya wong kok. Wong ora ada sugih. Tapi yakin wakul yakin sinoso mungkin kalau damanya selarang kok bondo yakin awal ibu jelas sugih rasa sugih nerimo sugih sangu suwantatan Allah Prabowo Allahumma ya Rabbal sebab bondo niku lho annal mal huwa adna minar rizqi bondo dunya iku adna minar rizqi sing paling cendhek-cendhek saka apa iku jenenge pingkang iki lho pangapunten kok jeneng ora patek duwe akeh sing penting jek penting duit kok awake dhewe gak patek duit akeh tapi awake sehat walafiat anak-anak kok soleh lan solehah apa boten kok kita niku kok enteng lan sregep ibadah lere pangapunten niku lho nikmat ingkang
kata tinimbang panjenengan pangapunten duwe arto